Mboten kuwawi ngawontenaken pentas. Kejawi saking menika tidak kalah pentingnya kami juga mengucapkan banyak terima kasih kepada Bapak Guntur Yoga Purnama dari fraksi golongan karya DPRD Kabupaten Sleman yang telah memberikan bantuan kepada grup Kekaliman. Begitu juga dari Arta Agung yang beralamatkan di Jalan Prambanan Piyungan yang telah ikut mendukung pentasnya Jatilan pada kesempatan malam hari ini. Para bapak, para ibu, karono putra putri ingkang badhe sowan Nabiyantara wonten ngesep dengan sami salah sasugatan panglipur sampun paripurna anggenipun kantos busana. Kanthi punika asanti jaya-jaya wiganti rahayu ingkang sami pinanggih sugeng hamirsani ngantos paripurna langan pegang dalu punika. Matur nuwun wekdal kawula aturaken dening Mas-mas pengrawit sumangga. Jaga
Oh.